apa ya? Geter-geter iki apa ya? Coba to ya telepon wae. Nake utang mbah. Oh alah, tuli cucu telepon wae. Halo, Pak. Piye le? Aku harap mulih, Pak. Apa? Mau kemana aku tuh Bali, Pak? Walah, ora usah Bali. Ning ngono wae. Mau kemana aku tuh Bali? Saiki kan zamane virus kopet-kopet iki lho. Ngene zona merah. Wis kowe ning kono wae ora usah Bali. Bali ora tak bukake lawang kowe lho. Ya. Awas wae Bali. Jo, sido mudhe ora? Jare bapakku ora entuk mulih. Lah ngapa ora oleh mulih? Isih pandemi. Walah piye sido mudhe ora iki? Wis mangkat Bayu. Oke, mangkat. Waduh, apa ini kok ada telpon-telpon nih, guys? Jan. Walah, tuli jojo meneh ngopo to ya. Halo? Halo, Pak. Iki aku wis nyoba neng stasiun, neng terminal, karo neng dalan. Kok ora entuk mulih ya, Pak ya? Aku udah dirasa Bali ya, Pak. Walah, kan wis bapak kandhani. Ora usah mulih. Ning ndi-ndi iki saiki wis dicegat karo pemerintah. Wis to. Wis ngene wae. Kowe daftar mall ae. Mudik online aman enak. Kuwi saking PT Jasa Raharja. Nah, awak dhewe iki engko oleh bantuan pulsa dinggo video call. Nah, saiki mudike lewat ngono wae. Dadi kowe ora usah rene ya, Le ya. Oh, nggih, Pak. Nggih, Pak. Oke. Sip.